samirana mawar iris lumrang kandaning puspita titi sonya madya ratri raras rumendeng akoso bocah bajang iring angin anakmu banyu segara mani-mani kapot dukun sesisa siraping sawang araka gumantos sing dalu jroning ratri derewa keteking kakacarita amung Sanghyang Pertanggapati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane nang nawa kawusawancin wis ngancik gara-gara sukramangkara tumpak mendo tete kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maeswaraspati mintuna eka tri catur panca sat sapta astana wadasa gara-gara ing jagating pakliran sakti amung kromati mijilira parpat punakawan Kilurah Semar Garing Petruk Sumawana Kelurah Bagong ingkang samya kegojekan madyaning Ngara Ramba alon arire
Sepi ya? Sepi. Ora ana Bagong ki rasane ki sepi. Heeh. Nang arek kepiye meneh wong ya apa jenenge Bagong ya ditinggal nang ngisor kono kae. Iki awak dhewe ya meng nunut. Iya. Ki biasane ki geni sing jedul nek pas gara-gara ki biasane murup dhewe nek iki datang ngobong ban. Mergane ya meng nunut ora ning nggon biasane. Iya. Ana wayangan meneh po iki. Kok tang-ting kae. Heeh. Iya kan. Gara-gara ki sowan ning anu ki Kang Gareng. nanti Neng Samben. nganti Samben. sampen Iya. Arga Mulya Sedayu Bantul. saya mlebu Sedayu Isih saya mlebu Sedayu ki isih cerak lah nek aku nek sok lunga-lunga ki ya sok liwat kono kuwi kok. Liwat ngarep Gepura. Ngarep Gepura tulisan Samben ki aku sok liwat wirawiri ning kono kuwi. heeh Sekarang yo apa jenenge nek ora ana Bagong ki rasane sepi arep ngomong apa ki ya bingung. heeh Mergane sing uteke mlethek iki ya mung Bagong e. Ning ya piye? Dilakoni Kang Gareng. heeh iki ya sing siji iki mbok ya rada berguna sithik iki lho. Sapa jenengane iki? Aku tak melu gara-gara pisan-pisan pengen ngrasake goyang. Nah, iki nek ngene iki kan rada ana semu-semune Bagong sithik ning ora. Mergane ya kaya ngono kuwi nek Bagong ki ya matane ngono kae. Neng nek iki opes pae, Truk. Ora apa-apa. Sing penting ana kancane. Ayo gak do tembangan aku selak pengen bergoyang. Mengko sik to Pak, mbok ya sing sabar. Sabar ngopo mengko selak digoleki karo guru. Mengko nek digoleki karo guru, kowe sedo konangan gara-gara ning kene diloloi Cis Trisula kowe. Wah kejem nek iki meden-medeni iki. Kayak apa jenenge mau? Karo maca-maca pamundutan mbok ana sing mlebu meneh. Heeh. Ning ketoke wis ora. Ditileki sik to, Pak. HP-mu anyar kok, Pak. Wah iki. Kok jebul durung ngono ana meneh iki. Iki malam admin Dalang Seno malam. Salam kenal dari hari di Jogja. Semoga Tuhan Yesus selalu memberkati warga Laras. Ada sawer berapa ini? 6 juta udu kleru 150.000 sawer buat Mas Heru. Lah kok neng Mas Heru? Heru sopo? Iki Heru sing ngendi? Aku ya tak dadi Heru wae po ya. Men kebagian nek telu kan didum 50. Ya ora kaya ngono kuwi. Isih ana meneh ora Pak kuwi, Pak? Mau isih ana Setya Tuhu bawa sida asih ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 20.000. Medun iki. Medun mergane liwat aku sik saya esuk saya medun. Saya esuk saya kelong. Iya, ta iki apa arepane iki, Pak? Aku mung manut Bapak, Bapak senenge apa sih? Putra Nuswantarane ya urung mau. Terus muga nyawijine muga nyawijine sesuk ning omah. Mengko bengi. Mergo durung diaransemen. Diijoli sing liyane sik. Dijoli apa, Pak? Aku nek ora apa ya? Sing rada alus-alus ngono. Apa harapan, Pak? Aku nek ora sintom parisana. Apa kuwi? Kae lho sintom. Sinom parijana.
Kuwi aku nek ngrungokke kuwi wah rasane kaya seger sumyah leh kumangan ning kulon omah. Kowe iki ngopo to, Pak? Mbok aku ku ya mumet ndase. Mergo nuruti Bagong. Ora apa-apa. Anggere gegayuhane iki apik turuti ora apa-apa. Heeh. Sinom parijata sing nyeker Bu Wahyu. Sugeng dalu Bu Watu, anu Bu Wahyu. Sugeng dalu, Pak. Mbuh. Mas. Aku Semar wis tuwa. Aja Mas. Mengko ndak aku bali bagus meneh. Nggih, sugeng dalu Mbah Semar. Nggih, sugeng dalu. Kula nyuwun sinom parijata nyamat. Nggih, rati serak sithik. Mboten justru sing serak-serak ngono kuwi. Sing rodok serak-serak klebus. Monggo. Jan penake Rancamak. Penak to, Reng? Nggih, Pak. Penak to, Truk? Nggih, Pak, penak banget. Wah, jan marake anyes-anyes nyep. Monggo Bu Wahyu. Wis marem aku wis ya tak tinggal rono meneh. Rak kurang ajar to kae.
wis ditembangke atau terus minggat. Ya ora apa-apa jenenge mbok menawa iki kesel bar joget ki mau. Iya, nek Pamundhutan selanjutnya isi ana apa? isih ana putra Nuswantara karo Setya Tuhu. Kang Gareng arep sing ngendi sik? Aku sing Setya Tuhu sik ya ora apa-apa. Bawane sida asih. Iya. Ketoke sip ya iki sik. Ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo. Oh, sesuai request. Heeh, sesuai request. Nggih, ning alon buah durip ki sik miki. Oh, sampun Oh, Mas. nggih, sampun, Niki nggih. kebiasaan lho, Jan. Kebiasaan Kebiasaan mati miki. Mohon mboten apa-apa. Mengke Nggih. durip ki gampil nek carane ngurip kene ku gampil. Sugeng enjing Mas Sugeng Gading. enjing. Wah. Pripun tesih sakit anu? Ah, Tinggi lumayan, ngoro? lumayan. Lumayan. Mugi-mugi Nggih. saged. Amin. Pokoknya buat wayangannya Mas Gading tuh selalu ready, Mas. Wah, jan. Tak usahakan pokoknya. Ya iki mengke apa jenenge? Apa Apa? ora mangan apa ya mau ya? Apa Mas Gading? Lali ya wisan. Piye to? Lah sing dieling-eling apa? Kowe dong apa ta iki? Dong apa ta iki? Sing gayeng malah sing kono e. Ora apa-apa kowe kok. Srupot jenenge. Iya, mensupport. Nggih. Mensupport Mas Gading. Nggih. Setya Tuhu Setia dibawani Tuhu. Bawanya duet napa Situasi. saya sendiri? Kula nek duet dereng saged soalé. Oh, nggih. Ning alon-alon mawon nggih. Iya, Mas Gading. Ale mungkin ndak tambah loro Oh, alon-alon. lara ya wae. diobati Mas Nggih, Gading mengke to. kula padoske obat. Kula ngertos bakule teng pundi ngertos kula. Langsung bawa nggih, Mas? Nggih langsung. Langsung bawa. Nggih napa mosok lagune sik terus bawa. Pamintaku Tak kira mau terus. Gunung Galunggung. Nimasita Sapa iki? Kok ana sing apik iki? Semar iki senengane nek ana sing apik terus teko meneh. Muncul. Ya lah, mar. Eling mar eling. Ora masalah. Tok ning kene wae aku. Monggo. Tansah rerun tungan ing sarina sawan ngini Kuwi cakepane dirungokke. Ora do kriap-krisip wae. cek isuk kok ya marai kaget to Mas Gading. Bentos melek meneh. Rang bar mangan bakso. Datan kinggang lamun
sanget ing ati yen cedak tansah mulat Yen cedhak tansah melet mulat. Sida asih pindho mimi lan min tuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih penake raja mak. Liyer. langgame Mas Gading. Nggih. Nggih. Saya enjing saya gayeng loh Mas. Wah, gayang mawon. Gayang dhewe. Tak rono meneh. Wis rampung. Sudah Mas Gading. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. San kepenak temenanan. Ha iya no. Jam pira iki, Truk? Jam 2 lagian. Wis aman. Kira-kira gara-gara iki le rampung jam tengah 4. Wayangan bubar bar adzan subuh. Le bubar wayangane kok ora le rampung gara-gara tak ketak lho kowe. Sopo reng? Kancaku biasa to. Aku nek karo kancaku kan kejem-kejem aku. Iya ora apa-apa. Ki teruske. Heeh. Aku mung niru bapakku kok aku kok. Nek karo kanca-kancane kejeme ra jaman nek nang omah kae. Ning betane nek kae lomo. Aku lomo ora. Weh lah padha iki kepiye dhewe iki ngerti dhewe. Tekon sing ngedram kae nek ora percaya. Ngopo karo sing ngedram? Somai barang tak tukoke batagor padhake. Aku barang. Iya. Kok mulai tisu basah barang? Aku basahi. Cengele ora apa-apa kok. Ratos-ratos lho reng. Ora apa-apa. Aku besti kok nek karo kae kok. Ket wingi wis Setyakina arep digawa ramen, Setyakina arep digawa ramen. Aku yo muni ora ndedet ngono ta. Tak kira ki yo aku muni ra ndedet ngono kuwi ora apa-apa iki gawanen sik engko gampang. Tak kira ki ngono kuwi. Jebul kok oh ya sesuk wae ya. Ya ora apa-apa. Pahit. Ya ora masalah. Ora masalah. Mengko treke 5 ning nggon aku mengko. Tak bayari 1. Kon bayari 5 ya bongko tenan aku langsungan. Heeh. Isih ana apa mau truk kari dhewe? Putra Nuswantara kang garing. Heeh. Putra Nuswantara. Penake kepiye iki? Sing nyekar sapa sing nembak sapa? Manut aku. Lah ki mau wis aku lho, Truk. Masa aku meneh? Gentenan kowe saiki. Apa ya arep apa ya? Sapa ya iku apa? Sapa ya? Aku ki sing baris-baris
paling pojok-pojok kono kae. Sing pinuk banget ketoke iki nek dirungokke iki jan jos. Sesapa ta, Truk? Oh alah. Leluhur. Apa Reng? Leluhur. Ya ora ngono kuwi ora sia-sia nek karo kae iki. Kae iki jimat. Kae iki apa jenenge? Pusaka padake. Artefak lho kuwi. Artefak iki saya tuwa meneh. Kuwi wis memasuki situs kuwi mung. Wis Truk, gek ndang Truk, gek kon nyekel mic kae iki. Kula nuwun Simbah. Nggih, Lho iki nak Mas. lagi halus iki Kang Gereng. Heeh, lagi harus. Sekali-kali halus. Pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki hawane rada adem. Rada adem. Nggih, butuh Nggih. kehangatan jane. Napa ajeng kula obong mawon? Maksude kemul. Oh, lah, Nek rek. Mboten gawa. Nek butuh kehangatan ki tak sumete. Ya artok slomot nganggo udut apa piye? Aja, langsung rek wae gek disumet. Didhawuhi napa niki? Didhawuhi supados ngobong menyan, Ji. Apa? Ngobong menyan. Apa? Masrahke sajen, jawabi sajen. Kita anteni le atos durung metu atose. Sing di kangen iki nggon atose. Wis ratos ya, wis keyor. Ketoke atose iki nggo bengi Reng. Heeh, engko ndak ra entuk kentekan bahan ndak nek kene ditokke. Ning omah engko ditokke lah pokoke mung cerak to. Awak dhewe Reng sing kentekan bahan. Ya ora masalah. Kita pasrahkan dalang jajarku. Ya putra Nuswantara. Dibawane. Pokoknya aku arep anak kucing. Anak pusing. Oh lah anak kucing, aku rungune anak kucing. Bagus. Bagus. Oh bagus. Besok pintar sekolah. Lah yo ora kulino kok ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek ra wong tuwa ki harap maklum. Nggih, wong tuwa. Yen wis bisa nyambut gawe Keyboard Mbah, keyboard Mbah. Loh, wah. kudu mlaku sak mestine. Wah. Cat menang anakku aja pijet nangis
Alah. Matur nuwun, matur sembah nuwun. Iya padha-padha. Iya. Apik e. Ayo ya sih. Kepinuk. Ah iya. Kak nganu sapa jenengmu Reng? Ah, Kang Gareng piye? Sak lagu meneh. Oke. Arep apa? Dika penutupan ta iki? Penutupan. Sing rada gumiak sithik. Apa? Perahu layar sing pisanan pelok, engko sing loro slendro. Ngono. Iya. Oke. Saka kendang. Iya. Kur. Kur. Pelok terus pindah slendro. Ayo terus. Ayo. Semarekoten prayitna semuriris eko balik titione gandayani blagagak ugag sadulita mel-mel. Guru, wis aku iki karo anakku Gareng Petruk wis mbok gawa ning kayangan. Terus saiki karepmu arep kepiye? Nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo Guru Waton. Kowe gelem minangkani panyuwune Bagong. Gelem maringke pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala. Piye Guru? Boten Kakang. Sampun ngantos kado ati kejeron penampi. Krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan, kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula. Getun kepiye Guru? Inggih rumaos getun
Dhateng anggen kula sampun daksiya dhateng Kakang Semar. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar. Pramila Kakang, saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar. Kuwi apa tenan, Guru? Inggih Kakang. Kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut, kuwi sok congrah. Lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura. Wis sapura ora dadi ngopo Guru. Matur nuwun Kakang. Gareng lan kita Petruk ulun wis luput. Ulun mundhut pangapura ya nala Gareng lan Petruk. Inggih. Sampun boten dados menapa pukulan. Kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa. Nggih pukulun. Kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten. Guru, nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelem pertangga jolan jambu Depa Nirmala. Bab menika mangke gampil Kakang Semar. Nanging kangge nebus sedaya lepat kula, malah menika Kakang Semar nala Gareng lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelem pertangga jolan jambu Depa Nirmala. Monggo mangke dipun dhar Kakang Semar. Ya tak trima Guru. Nala Gareng lan Petruk iki mongko malah arep disuguh pelem pertangga jiwa lan jambu Depa Nirmala. Kowe ya dikeparengake melu ngrasake. Waduh, truk. Awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu. Wah, ya ndah enake kaya ngapa ya Reng ya disuguh darane para dewa iki. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang agung lerepa baboe maneman peraten tek pranto kula tadah ronte Bathara Indra mara gagi jupuken pelem pertangga jiwa lan jambu Depa Nirmala. Ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar murih enggal didahar. Inggih ngestakaken dawuh Rama Pukulun inggih. Alon-alon lho Guru. Inggih Kakang Semar.
Pelem pertangga jalan jambu dipunirmala sampun cumawis. Praita lan waspada Kilura Semar Badrana ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti. Parandene kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata. Kilura Semar Naragaring lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar. Awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok semrepet manone plak Kapidara sami datan enget Purwadaksina. Pelem pertangga jalan jambu dipunirmala ingkang didhahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Mara gage Semar Garing Petruk kuwi bandanen tumuli papan ki ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samengko ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah Yesa Gendhawa Rama Pukulun. Kencang Waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana saya ora karu-karuan. Lha niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan mongko dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten ngenten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Katitik niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi pelem pertangga jalan jambu dipunirmala. Ning jebul bareng didhahar Kakang Semar Garing Petruk sami semaput walah berkentong. Lah kok malah saya ndadranesnaning tumindhae Adi Guru. Sampun Kakang, sedaya perkawis menika ulun dadake. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun mang titeni mawon arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru. Ulun Arjuna inggih Pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngapa basa daerah po ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Garing Petruk Bagong supaya
Njaluk apa jenengane pelem pertangga jiwa karo jambu tipe nirmala karo jambu alas kulite ijo. Nulungkun dhisik mengko dhisik Arjuna. Ora sakakean mengkon dhisik gelem menehke jambu alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa ayen pancen wani kake patenono Raden Arjuna patenono bulun patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani apa arep tembak-tembakan aku ya wani boxing apa arep smackdownan wani aku ayu Bathara Guru. Aja mung meneng wae guntur geni guntur angin tampan ono. Kembang api saka ngendi iki mau? Lho ora ngopo ora kena ngopo? Ngopo wong ampok? Kene iki lananging jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api? Aku tau kejeblukan Roman candle wae biasa wae. Yen mangkono cis trisula tampan ono. Kencang Maruda yang Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gedhe banget Bagong. Waduh konangan Bagong nglonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candra Demaka kaget tulungono ya Bagong Ngestaken dawuh.